Maulaya sholli wa sallim daiman abadi turja syafa'atuhu li kulli hamdin Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ityanul bahim wa hukmul liwat utawi hukume sodomi atau sodomi pedang-pedangan ngelebokno pedang tenggene anus atau istilahnya homoseksual. Iki tentang disebut liwat
atau istilah sakniki niku LGBT ya tadi. L niku lesbian, wedok padha wedok. G niku gay, lanang padha lanang. Terus napa? Lalang. Pokoknya penyimpangan seksual. Iki temen iki dibahas. Wa ityanul bahaimi lan jimat raja kaya. Nggih, ngumpuli pitik, ngumpuli wedhus. Gak betah. Iku kahukmi zina kaya hukume zina. Berarti nek hukume zina, nek wis duwe bojo utawa wis nikah, berarti wonge kudu dirajam sampai mati. Dirajam sampai mati. Nek dereng nikah berarti dicambuk ping 100 kalau terus dibuat adone minimal 8 dosa kilo. Waman utawi sapane wong iku wati'a jima. Sapa wong fima ing dalem panggonan dunal farji sak liyane farji. Berarti saka anus contone. Uzira mongko di takzir. Mboten sampai di had, tapi di takzir. Nek wau kan pancen lanang padha lanang. Terus napa niku niki nek zina tapi zinane mboten melalui farji. Melalui bolongan liyane. Lah niku mboten sampai dicambuk utawa dirajam, tapi ditakzir. Dikei hukuman. Wala ya bulan ora notok, ora nyampe apa bitakziri lawan takzir apa adnal hududi minimale pira-pira hak. Oh. Dek ben kita kan tasih bahas masalah hukuman zina nggih. Hukuman zina niku dibedakno kalih. Zina niku napa sih? Zina niku lanang wadon mboten nikah secara sah. Terus kumpul niku lho. Kumpul sing mboten berdasarkan akad nikah sing sah. Kumpul sing niku ngantos ngapunten nggih zakare sing lanang sampai melebet farjine sing wedok niku zina sing dimaksud niku. Karena zina niku tingkatane macam-macam. Nek niki zina sing gedhe. Sing zina akbar sing sampai kena hukuman rajam utawa cambuk. Nggih niku ngelebokno zakare ten gene verjine wong sing boten melalui akad nikah sing sah niki. Tapi enten tingkatan-tingkatan. Enten sing zina niku nganggo tangan. Zina nganggo tangan. Ngapunten. Niki pancen hukum niki mboten hukum pancen hukum. Nek istilah zina nganggo hukum niku napa? Masturbasi atau nani, mengeluarkan mani dengan tangannya sendiri, atau tangan orang lain yang orang lain itu tidak halal, yaitu bukan istrinya. Nek bojone mboten apa Pak? Nek bojone mboten apa-apa. Bojone ku halal, tapi nek tangane dhewe utawa tangane sing sanes bojone niku hukume zina tangan. Zina tangan. Enten zina niku zina lambe. Dadi ngambung sing boten bojone. Niku zina lambe. Enten zina mripat. Nah, deleng aurat sing boten bojone. Nek bojone kan halal dhewe ngeten ten hukum nikah. Delok sak ujur awak bojone niku halal. Setunggal pendapat batesi sing penting boten farji. Enten pendapat lintu niku total bakal. Nek bojone halal, tapi nek boten garwane, boten bojone niku haram. Zinae zina motomek delok niku lho. Zina moto.
Enten zina niku zina pikiran. Zina pikiran. Zina pikiran niku ngapunten. Mbayangane bojone wong liya. Lho iya. Berfantasi. Bojone wong liya utawa mbayangno artis sapa-sapa. Niku namine zina pikiran. Lah, sing mlebet ten hukum niki sing dirajam sampai mati, sing dicambuk ping 100, digua adone 80 kilo minimal, niku sing zina verji kalih zakar. Dadi nek zina tangan mboten mlebet niki. Zina lambe mboten mlebet niki. Zina mripat mboten mlebet mriki. Zina pikiran nggih mboten mlebet. Tapi dosa nggih wong mboten halal. Nek dosa itu dosa tapi mboten sampai mlebet niki, ngoten nggih. Dadi kedah paham batas-batas. Karena kamu kadang ten masyarakat niku sing penting selingkuh, mboten. Sebenarnya nggih ngapunten, nek umpami diterapaken saestu sakjane kaya aneh. Niki mboten enten sing saged nglampahi niki. Mboten saged. Karena napa siji? Wong nek zina iku gak kondo. Gak kondo. Wis meneng-menengan. Loro, umpama toh keponangan digrebeg niku mboten pas wayahe mlebu. Nggih, grebeke niku saderenge. Napa pas coploke, napa pas teng selimute, tapi kan mboten ngertos. Nggih kan mboten ngertos peristiwa pentinge niku mboten ngertos. Niku mboten nggih saestu. Nek kita namung grebeg sak kamar, Mas yo mboten kelambe, mboten saged kena hukum iki mboten saged. Ya cuma kena hukuman ngoten mawon. Mergo kumpul lanang wedok mboten sah bojo. Hukumane kena tapi gak sampai niki ngoten lho. Sakjane menerapkan hukum niki berat saestu. Koyokane mboten saged nerapkan hukum niki mboten saged. Ten zaman Nabi saged niku kan mergo ngaku, ikrar ngaku. Nek keponangan mboten saged. Karena peristiwanya seperti niku jarang sekali keponangan. Oh. Lajeng kalau mben nek masalah budak pun mboten enten mboten usah kula bahas. Terus nek penyimpangan seksual ya apa? Lanang padha lanang. Wedok padha wedok. Niku ten mriki sebutane liwat. Liwat niku nyenengi sesama jenis, kumpul sesama jenis. Kados kaum Nabi sinten? Ayo, ki ngoten jenengan. Kaum Nabi sinten sing duwe dosa sing aneh sekali, sing tidak pernah dilakukan umat-umat terdahulu. Nabi Lut, nggih. Sebutannya kaum Sodom. Makanya sebutannya kan Sodomi. Karena kaum sing wiwiti niku namine kaum Sodom. Kaum Nabi Lut niku Masya Allah disiksa double 3. Disiksa double 3. Biasanya kaum sing kafir kali Allah niku turune siksa paling nggur setunggal utawa kali. Nek Nabi Lut, kaum Nabi Lut saum Sodom niku sampai double 3. Ya dikirimi soihah, bledek sing bater sing sampai matekno. Terus dihujani batu teko langit. Terus tanahe diwalik ngukur nang isor. Niku saking ndableke, saking anehe dosane, mboten nate dilakoni umat-umat sak derenge. Nek zina iku karuan lah jenenge wong lanang ya seneng wong wedok ngoten kan. Caramu dalam tanda petik jek lumrah. Niki mboten nek lanang padha lanang, wedok padha. Enten malih penyimpangan seksual niku sing mboten kalih wong. Mboten wong kalih wong. Karo kewan naudzubillah. Karo pite. Lho, niku mboten wong lanang tok lho, wong wedok ya iso. Mbok apa ngono terus golek wedhus. Bahkan biyen jare niku sampe ana sing jaran bareng. Sak jaran sak piro nek. Lah, sak kentongane masjid. Nah, penyimpangan ngono nonton niku hukume tetep zina. Bahkan kula waos ten tafsir. Niku sing dihukum enten sing pendapat sing dihukum mboten namung wonge, hewane melok dirajam. Padahal hewan aku lho sakjane ra gelem.
Hewan iku sak ndablek-ndableke ra gelem karo liya jenis. Nggih kan sak ndablek-ndableke hewan. Hewan itu pasti kan golek padune. Kucing ya padha kucing, wedhus ya padha wedhus. Masih sak nggon kan padha jenise. Lek menungso wis kadung kesetanan utawa setan sing kemenungsan, iku sampai setan gumun. Lah yo, setane ra tau nglakoni ngene iki. Kok wong sampai duwe pikiran nglakoni ngenten iki. Maka hukumnya kaya zina. Artine lek duwe atau lek mumpun nikah, maka hukumnya rajam. Nek tasik bujangan utawa perawan hukumnya dicampur 100, digua adohne minimal 8 dosa kilo. Terus nek umpama zina, lanang wedok sing mboten halal, mboten akad nikah sah, tapi mboten lewat farji. Lewati dubur. Pokoknya mboten lewat farji. Maka tetap dihukum. Tapi mboten sampai rajam, mboten sampai cambuk 100. Diapa nih? Ditakzir namine. Makanya hukum niku enten namine kisos. Sing tertinggi niku hukumnya kisos. Gini ku hukum mati atau hukum balas. Nek dipateni yo, lek mateni yo dipateni. Lek ngilangno mripat yo dilangno mripate ngoten lho hukum balas kok. Ngandhape namine had. Enten sing dirajam, enten sing dicambuk. Ngandhape malih nek mboten enten ten Quran, mboten enten ten hadis, tidak ada kisosnya, tidak ada hadnya, maka hukumannya namanya takzir. Nah ini sing menentukan adalah pemerintah yang berwenang. Nah istilahnya hukum fikih atau hukum Islam namanya qadhi. Qadhi niku hakim yang diberi wewenang untuk memutuskan perkara. Iki salahe tergolong apa? Tergolong kisos, hukumannya tergolong kisos, apa tergolong had, apa tergolong takzir. Nek takzir diserahne tenggene hakim, tenggene qadhi niku wau. Tapi mboten angsal ngeluwihi 40 cambukan. Jadi nek umpami enten tiyang zina sing mboten melalui farji, melalui dalan liyane, niku paling mentok oleh dicambuk katae 30 songo. Katae 30 songo. 40 ra oleh. Haram. Karena 40 niku wis mlebu hukum had sing enten teng Quran utawa teng hadis niku nggih. Makanya kita belajar niki niku belajar hukumane, bukan belajar carane zina ben gak keponangan bojo ya apa. Mboten lho nggih, ampun salah paham. Niki kita belajar sing ekstrim sangka zina. Aja sampai kita utawa anak keturunan kita, keluarga kita naudzubillah sampai ngelakoni perilaku zina. Karena ngapunten zina niku termasuk salah siji dosa gedhe nggih. Salah siji dosa gedhe. Sing mboten saged diistighfari tok mboten saged, kudu taubatan nasuha. Kudu tenanan tobat. Rawan dhewe. Nggih. Lajeng zina niki masyaallah termasuk dadi rawan potensi mati kafir. Matine suul khotimah. Mergi Kanjeng Nabi ndawaken la yu'minu azani hina yazni. Wong iku nek lagi zina iku mboten dalam keadaan iman. Wong lek lagi keadaan zina niku mboten mungkin iman. Dadi imane niku lepas. Pas zina imane lepas. Imane iso balik niku nek nglampahi taubatan nasuha. Bar zina kok gak taubat sampai mati. Maka hukume munggu ya Allah. Hukume mati suul khotimah. Nauzubillah. Ya senajan wong liya ngukumi secara syariat hukumnya mati Islam, tapi munggu Allah, munggu hadise Kanjeng Nabi niku mboten lagi iman, dadi imane pas copot. Niku rawan. Napa malih teng setunggal hadis Nabi nggih nyampekaken, aja sampai nglakoni zina. Mergo zina niku kalih Allah diparingi 6 siksaan. Sing telu diwenehno teng donya,
sing telu diwenehno ten akhirat. Tapi double-double, Pak. Sing diwenehno ten donya niku ilange bahak niku ilange kewibawaan. Dadi wong iku wis gak sungkan karo wong zina. Wis gak nyungkan. Senajan to sugih, senajan to napa, tapi nek nglakoni zina niku kewibawaane, harga dirine di depan Allah, di depan masyarakat niku ilang. Mboten enten regane. Terus kemudian tiang sing zina niku nyuda umur. Yungkisul umur. Nyuda umure niku tambah kelem. Tambah kelem niku nopo terus tambah cepet mati. Mboten masalah cepet mati nih, tapi barokah umur niku ilang. Terus nomor 3 niku nyebabno kefikiran. Senajan to ketoke wong bondone kathah, tapi piyambake dadi wong sing fakir. Karena fakir niku kan mboten material. Fakir niku rasane ati. Nek wis cukup berarti wong wis ngerasa sugih. Senajan wong liya nyawangi cuma sepeda pancal, omahe gubuk, tapi nek wonge wis marem, wis gak iren karo tanggane sing sugih, niku ngarani wong wis cukup, wong wis sugih. Tapi enten wong sugih wis duwe mobil, pengen duwe pesawat, duwe omah siji, pengen duwe omah loro, pengen duwe. Berarti cek kemerungsung, berarti ngarani cek duwe fakir. Atine cek fakir karena hitungane mboten jumlah bondo. Hitungane rasane ati niki pun marem pun cukup kali rezekine Allah napa de. Dadi wong mati zina iku uripe ngrasa kurang. Kewibawaane ilang, umure tambah ilang barokahe, mboten enten manfaate. Nomor 3 napa niku atine ngrasa kurang terus. Padahal wong liya ndeloke wis sugih. Niku ten donya. Ten akhirat tambah bahaya. Ten akhirat niku pikantuk ghadabur rabbi. Pikantuk bendune pangeran. Kalih pangeran dibendoni masyaallah. Salah siji sing bahaya tenggene akhirat niku dibendoni Allah. Nek namung siksa neraka mboten sampai dibendoni Allah niku rada lumayan. Mergo nek disiksa niku kan tasih enten potensi disepuro. Tapi nek wis dibendu Allah, dibenci Allah, sapa kabeh iso nyelametne? Wong sing benci Allah. Karena Allah niku sekali mencintai hamba, seluruh alam semesta pasti mencintai, wajib. Mergo Allah sing ngawiti. Tapi nek Allah wis bendu, wis benci, maka seluruh alam semesta mboten saged enten sing mencintai. Mergo Allah sing miwiti. Iku bahaya. Nomor kali hisabe abot. Wong nek zina matine hisabe abot. Nomor 3 niki pikantuk siksa neraka bahaya saestu. Niku siksane utawa hukumane tiyang sing nglampahi zina. Nauzubillah min. Pun. Niki fasal sak lanjute niki qadzaf niki rada dawa. Niki kula terangaken benjing. Niki sakniki kula terangaken Sya'ban mawon. Nggih. Niki kan sampun manjing malam kalih Sya'ban nggih. Mergo wingi dalu nggih Senin malam Selasa niku manjing tanggal 1 Sya'ban. Sakniki pun malam kalih. Nah, iki kula aturaken masalah Sya'ban. Sya'ban niku artine cabang. Nggih. Syu'ab artine cabang. Cabang niki maksude tiang Arab zaman rumiyin, zaman jahiliyah. Niku ketika Sya'ban niku mencar-mencar. Mergo wis mulai perang. Karena diwingi wulan Rejab mboten nangsal perang. Rejab niku kan mboten nangsal perang. Termasuk Asyharul Hurum, 4 bulan sing mboten angsal kudu dihormati, dimulyakno, mboten nangsal perang. Lah, Sya'ban mulai perang malih. Dadi akhire mencar dhewe-dhewe. Niku sebutane Sya'ban.
Enten sing matur Sa'ban iku artine wong-wong mencar mergo golek banyu. Mergo golek-golek banyu. Nah, sing nomor 3 niki sing paling sainggih niku Sa'ban iku artine cabang-cabang kebaikan. Mergo Sa'ban iku kathah kesainan. Sehingga kaya uwit iku pangakeh. Kesainane kathah niku Sa'ban. Terus tenggene wulan Sa'ban iku kathah peristiwa-peristiwa penting. Niki nggih diperhatosaken. Sing pertama, wulan Sa'ban iku wulan dilaporakene amal kita tenggene Allah Subhanahu wa taala. Raf'ul amal, istilah raf'ul amal. Laporan amal, malaikat sing nyatet amal, jenengan nek mastani kan malaikat itu raqib kali atid. Nang ngoten nggih. Sing nyatet amal kesainan raqib, sing nyatet amal awon niku atid. Mboten namung niku. Niku nu gampangane komandane. Komandane sing nyatet amal ku raqib atid. Kiramul katibin sebutane ten Quran sebagian utawa malaikat hafadzah sing jaga. Lah prajurit itu wae. Nah, malaikat sing bagian nyatet amal kita niku macem-macem. Laporan ten Allah niku macem-macem. Enten sing harian. Sedinten malaikat laporan niku ping kalih. Injing kali sonten, subuh kali maghrib. Jadi malaikat sing jaga niku enten sing maghrib ngantos subuh, enten sing subuh ngantos maghrib. Cara satpam ngono 2 shift. Dadi wong kerja niku oleh shift loro. Nah, malaikat sing jaga subuh nggih niku ndugine niku badhe maghrib. Badhe maghrib dugi sing malaikat sing maghrib niki minggat. Nah, laporan ten Allah. Sing malaikat sing maghrib niki nunggoni sampai subuh. Makanya pun subuh, malaikat sing subuh niki sing maghrib, sing sore niki dugi, injing dugi, sing wau niki minggat. Pergantiane subuh kali maghrib. Nah, niku harian. Enten sing laporan niku mingguan. Nggih niku setiap Senin kali Kemis. Makanya kenging napa kita disunahaken poso Senin Kemis? Senin niku mergi lahire Kanjeng Nabi, sing Kemis niku mergo laporan amale menungso niku dilaporno pas Kemis malam Jumat. Niku sing mingguan. Enten sing bulanan. Nggih kados Sa'ban iki bulan Sa'ban. Termasuk Ramadan winjing niku. Nah, ten napa niku laporan amal niku Kanjeng Nabi tenggene hadise. Sa'ban niku kalih Kanjeng Nabi dikatahno poso. Dikatahno siang, terus ditangleti kalih sahabat. Kanjeng Nabi nek Sa'ban kok kathah posoe ngono. Bahkan meh koyok saulan utuh, meh tapi mboten kabeh. Meh koyok saulan utuh. Mergo dawuh Kanjeng Nabi, iki ulan dilaporakene amal. Aku pengen pas wayahe malaikat niki laporan, malaikat itu kondone Muhammad lagi nopo? Muhammad lagi poso. Nah niku catetane ngono. Terus nomor kali tenggene wulan Sa'ban niku umure menungso kali rezekine menungso niku dijatahi ditulis tenggene wulan Sa'ban. Umure sepiro, jatah rezekine sepiro niku catetane tenggene wulan Sa'ban. Sing nomor 3 wulan Sa'ban niku termasuk waktu sing mustajab kangge ndonga. Ngatahno ndonga. Khususe benjing nisfu Sa'ban. Mangke dibunderi nggih kalendere Senin malam Selasa. Tanggal enten kalender nggih. Kalih malam 3 nek mboten salah, Februari. Pokoknya Senin malam Selasa. Malam gangsal 11. Niki lak wis malam kalih. Nah, jenengan hitung sampai sekawan welas malam 15 niku namine malam nisfu Sa'ban. Setunggal riwayat ngaturaken khamsul layalin la turadu fihi dakwah. Enten gangsal wengi sing donga niku mboten mungkin ditolak. Siji dik wingi niku. Awalul lailatin min Rajab, malam siji Rejab. Terus sing nomor kali benjing niku Lailatun nisfi min Sya'ban, malam nisfu
Sya'ban. Nomor 3 Lailatul Jumat, niki mingguan niki mesti gitu, malam Jumat. Terus Lailatul Fitri, malam riyaya Idul Fitri kali Lailatul Adha, malam Idul Adha. Lajeng tenggene wulan Sya'ban iki Allah ngapura sedaya tiyang Islam, bahkan sing dosane niku luwih kathah timbang wilangane wulune wedhus. Dadi wulune wedhus niku jumlahe pinten? Niku dosane manungsa luwih akeh sing disepura timbang niku wae. Saking lumane Allah tenggene wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban niku nggih enten peristiwa niku tahwilul kiblat. Kanjeng Nabi rumiyin awal salat badhe Isra Mi'raj niku kan kiblate mboten langsung tenggene Ka'bah Masjidil Haram. Tapi kengken ngadep tenggene Masjidil Aqsa Palestina. Selama 16 bulan enten sing sanjang 17, enten sing sanjang 18 wulan. Niku terus dikengken balik fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Dikengken putar balik tenggene Ka'bah Masjidil Haram niku peristiwa tenggene wulan Sya'ban. Lajeng ten wulan Sya'ban niku Nabi nate ngetingalaken mukjizate. Mergo wong kafir sing rewel-rewel niku kan njaluk mukjizat, njaluk bukti nek sampean nabi rasul. Nabi akhirnya nduding astane niku drijine terus wulan ku disigar. Akhirnya bulan ku biyak. Siji nengen wado, siji ngiwo. Dan niku sedaya ngalam jagat niku mirsani nek wektu niku dalu niku bulan ku biyak saestu. Mboten grahana, nek grahana kan dicaplok separo, niki mboten biyak. Separo cc nengen sing separo cc ngiwo. Mboten dangu terus dibalekno Kanjeng. Bahkan saking foto satelit sing modern niku difoto tenggene bulan niku enten bekase retakan koyok gempa sampai saat ini enten foto niku. Terus tenggene wulan Sya'ban niku enten syariat poso. Nah, kita kan nek poso niku kan enten dawuh ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Niku mandhape perintah poso wulan Ramadan nggih ten wulan Sya'ban ngeten niku. Tahun 2 Hijriah. Jadi awalnya teng Mekah niku dereng enten poso Ramadan, ya poso-poso sunah mawon. Poso niki Asyura awalnya. Kali poso 3 dina setiap bulan niku awal-awal sadurunge Ramadan. Badhe Ramadan sing poso niku dadi sunah, sing dadi wajib namung poso Ramadan. Niku mandhape ten wulan Sya'ban. Dadi malam mari Sya'ban benjing ulane langsung poso Ramadan. Ajeng termasuk yang paling penting niki, ten wulan Sya'ban niku Kanjeng Nabi pikantuk dawuhe Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Niku mandhape ten wulan Sya'ban. Niku perintah sholawat. Allah maringi pirsa bilih sing sholawat niku sing ngawiti Allah kali malaikat. Saderenge kita sholawat niku Allah pun ngawiti sholawat kali malaikat. Lajeng kita dikengken sholawat. Makane satu-satunya ibadah sing menungso diperintah tur Allah nggih nglampahi niku namung sholawat. Nek salat niku sing diperintahkan kita menungso. Allah mboten salat. Kita maca Quran, kita diperintah maca Quran. Iqra'ul Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an ashabi. Sing diperintah kita. Tapi nek Allah mboten maos Quran. Tapi nek sholawat kita nggih diperintah Allah piyambak nggih ngelampahi. Niku hebate sholawat. Mandhap tenggene wulan Sya'ban hebate salat. Makane Sya'ban niku sebutane bulan sholawat. Kita tenggene wulan Sya'ban kengken ngatah-ngatahaken maos sholawat. Nek diwingi Rejeb niku bulan istighfar.
syahrul istighfar, syahrul taubat, syahrul maghfirah. Nek sakniki niku syahrun nabi, syahrus sholati ala nabi. Wulane kengken ngatah-ngatahaken maos berarti sing dilampahi tenggene wulan Sya'ban niku napa mawon? Nggih siji niku wau ngatah-ngatahaken maos sholawat. Iki wis. Dan sholawat iku enake kan wiritan sing mboten usah ngangge syarat suci. Mboten kudu wudu. Nggih. Wong wadon head nggih angsal, tapi nek Quran kan mboten angsal, Pak. Kita lek lagi hadas gede utawa wadon head wadon nifas kan mboten angsal maos Al-Qur'an. Tapi nek sholawat bebas. Gak duwe wudu ya monggo, duwe wudu ya tambah apik. Lagi junub ya monggo. Sing penting kan mboten tenggene panggonan najis niku mawon. Mboten angsal ten kamar mandi, mboten angsal ten kandange hewan ngoten mawon, ten tempat sampah mboten angsal. Tapi bebas kan niku sholawat. Lajeng Sya'ban kengken ngatahaken poso kaya wau lho sing diaturaken Nabi niku ngatahaken poso wulan Sya'ban. Bahkan sahabat niku sampai duwe persaksian koyok-koyok Nabi yasumu Sya'ban kullah. Koyok-koyok Nabi, koyok-koyok nggih Nabi ku poso sak wulan utuh Sya'ban koyok-koyok. Tapi mboten. Saking seringe Nabi poso tenggene wulan Sya'ban. Ditanglepi sahabat lah kok katakan poso. Soale Sya'ban iki wayahe dilaporno amal. Aku pengin pas wayahe laporan amal, catetane niku Muhammad poso, Muhammad poso, Muhammad poso. Ngoten lho. Niku pengine Kanjeng. Lajeng wulan Sya'ban niku ugi kita dikengken ngatahaken Quran. Niki napa tindak lampahi ulama salaf saleh. Kengken ngatahaken maos Al-Qur'an. Tur gandengane kalih ngetokno zakat mal. Mboten zakat fitrah, mboten salah paham nggih. Nek zakat fitrah niku ngetoknoe awal Ramadan sampai awal Syawal saderenge salat Idul Fitri niku lek zakat fitrah. Tapi nek zakat mal niku nek saged didalaken wulan Sya'ban. Dadi jenengan gada sabin pari ngoten Pak sing pancen pun mencapai nisab kali khol niku sakjane kan didalaken langsung ketika sekali panen. Nah, umpami ka wulan Sya'ban iki pun enten dan didalaken. Termasuk sing duwe toko, sing duwe usaha-usaha, sing hasile setahun niki resik lho nggih mboten kotor. Sampun dikurangi pembayaran napa-napa pegawai, bayar listrik macam-macam. Niki penghasilan bersih niki mencapai emas seharga 86 gram emas. Mbuh wong kene ana sing sugih kaya ngono kok gak. Larang lho Pak 86 gram kok Pak. Wis gampangane gawe 8 dosa. 8 dosa gram. Sak grame sakniki lak 2.600.000. Anggepe 2.500.000. 2.500.000 ping 8 dosa. Duit tok iku. Wis sembuh. Umpama lek ana wong sugih kaya ngono setahun, iku penghasilan bersih. Penghasilan bersih kok sampai sak monten wajib ngedalaken zakat mal, zakat tijarah. Nah, sakjane ngedalaken niku tenggene haul satu kali putaran tahun. Tapi nek umpami sakniki pun enten, monggo enggal didalaken. Namine takjil, mengeluarkan lebih awal. Nah, mangke nek pas wis tahun pun boten. Kangge napa supados tiang-tiang fakir miskin niku nek olehe poso Ramadan cek ayem, wis duwe cekelan duwe. Ngoten lho. Kangge Ramadan wis ayem. Lah kita enggak ya Pak, cekelan duwe ngenteni THR. Nggih kan? Kita nek poso iku seneng soalnya kabeh oleh THR. Sing THR iku dinggo riya. Sakjane kuwale. Sangu niku sakjane kanggo Ramadan. Ngapunten nggih. Ten beberapa daerah niki kula sering ceritakan, ten beberapa daerah sing tasih agamis kados ten wilayah ibu kula. Niku tiyang sadean niku 11 wulan tutupe sak wulan. Nggih niku pas Ramadan. 11 wulan niku dienggo nyambut gawe nyelengi kangge persiapan Ramadan. Sehingga Ramadan mboten enten toko buka.
Mboten enten toko bengkak. Soale kabeh kok padha mempeng ibadah. Sangune ya 11 ulang. Nek kita kan wale. Poso iku tambah rame, pesenan tambah rame. Opo-opo tambah rame. Akhirnya yo mbayari pegawai, THR-e yo pas wayahe Ramadan. Wah, akhirnya pikirane pas wayahe Ramadan iku mboten mikirno ibadah, tapi mikirno batine iki piro. Wali aja. Terus kangge pemerintah nek saged maringi grasi utawa menetapkan hukuman niku ten ngene wulan Sya'ban. Artine Ramadan ku mboten usah enten pengadilan ngoten. Nek iso dicepetno saiki dikek keputusan nek wayahe bebas ya bebas, nek wayahe kena hukuman ya kena hukuman ngoten. Ben Ramadan pun mboten pikiran. Terus niki termasuk penting nek wau teruse zakat maliki disarankan, mboten diwajibkan, disarankan untuk didalaken pas wayahe wulan Sya'ban. Mongko wong sing duwe utang, ha iki nek iso nyaure ya wulan Sya'ban. Senajan to derek wancine. Umpami kok semayane jek benjing Maret umpama. Lah Maret lak wis mlebu poso nggih kan. Lah wong sing diutangi kan wis mikir to, Pak. Iki nek nyaure pas Maret berarti wis lewat poso, nggih mboten? Nah, niki nek saged wong sing duwe utang nek iso ya ndang nyaur wulan Sya'ban. Ben sing utang ya gak duwe tanggungan, sing diutang ya marem wis oleh sauran. Tur sing utangi nek saged jenengan nagihe ya wulan Sya'ban. Gak wani Pak aku nagih Pak saiki kereng ya wong-wong. Aku nagih tambah digawakno arit. Ya wis nasib ya zaman akhir Pak nggih. Nah niku amal-amal termasuk sing paling kula emutaken saranaken nggih niku benjing nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban niku sik kula tinggal di tanggal iki. Tanggal 2 Februari malam tanggal 3. Niku dawa Senin malam Selasa niku nisfu Sya'ban. Sing dilampahi napa? Ihyaul lail, ngurip-ngurip bengi. Ngurip-ngurip bengi niku kanthi nglampahi ibadah. Monggo rada melekan titik lah. Meskipun tidak sak wengi utuh tapi rada melekan titik. Dinggo wiritan, dinggo ngatahaken maca sholawat, maca Quran, monggo kanthi sedekah, monggo. Pokoknya amal saya termasuk niki sing dilampahi para salafus saleh gini ku maos Yasin ping 3 nggih kalau mben nanti nggih kula maos mriki nggih ngangge jamaah monggo piyambak monggo nek jenengan saged ngompak badha maghrib mantun wiritan langsung nyekel Yasin utawa salah siji mawon terus tawasul gak usah suwe-suwe terus diwaos nek iso maose rada cepet soalnya ping 3 Pak. Nek jenengan maose Yasin wal Quran ya marine subuh sowen selak Isya rada cepet nggih. Wong jenengan luput lanyang. Jenengan pun kulina kok. Nggih. Nah niki niate sing pertama mugi-mugi diparingi umur sing manfaat diparingi umur panjang, sehat, manfaat barokah. Diniati tenati. Fatihah niku wae. Fatihah siji, Yasin siji. Sakjane ten ngene napa niku ten akhir ten buku Yasin niku enten tulisane. Daftar isi doa malam nisfu Sya'ban. Bar Yasin diwaos rada cepet. Sing liya amin-amin ngono ae, sing imame maos. Nek saged sakjane maos danten nek saged, nek mboten saged setunggal mawon terus sing liya amin-amin. Badhe wonten Fatihah malih diniati daf'ul bala. Muga-muga selamat saking panca boyo, selamat saking penyakit, selamat saking belai. Niku nomor kali. Fatihah Yasin rada cepet, mantun-mantun donga malih ten daftar isi wau. Doa malam nisfu Sya'ban niku diwaos rada cepet. Mantun-mantun nomor 3 Fatihah malih. Nah, Fatihah niki ndonga niat al-istighna anin nas, mugi-mugi diparingi rizki ingkang halal jembar barokah. Ngoten nggih.
Siji umur, dawa umur manfaat barokah, nomor kali tolak bala, nomor 3 rizki ingkang halal jembar barokah. Fatihah Yasin rada cepet donga mari pas isa insyaallah. Nah, pas isa langsung isa. Ngoten. Piyambak. Lek mari lek iso ambek bacaan, lebih semangat. Yo jono. Oh, sedekahan. Lha wau lho kan malam nisu sabat kakek ngatah-ngatahaken ibadah mboten namung ibadah badaniah. Tapi ibadah niku anfiku bi amwalihim wa anfusihim. Yo nganggo bondo bareng. Yo jajan apa teh-tehne pantese maca Yasin ping 3 garingan rek. Yo kesereten ngono nggih. Paring apa-apa lumahe. Jenengan niku kula yakin gula akeh nang omah. Wis turah-turah ngono. Yo nggih. Yo pabrik gula. Oh, ngoten nggih. Gemiyak dilambat. Nek saged jamaah, nggo dikompak, nek mboten saged piyambak-piyambak. Nggo mangke rebakan kali takmir ya napa amri saene ngoten. Soale enak niku malam nisfu sabar. Pun terakhir niki kula kali pamit ngapunten ingkang kathah. Niki ngaos kula saban iki kados namung niki. Soale benjing 2 atau 3 minggu niku kula badhe mendhet cuti dangu ngapunten mboten saged nderek ngaos setiap Selasa malam Rebo malih. Kemungkinan kula nembe badhe napa cuti niku malah pas siang wonten. Lah, pas siang niki monggo jenengan diterusaken ngaose. Monggo libur riyin dilanjut badhe riyadin nggih monggo kula serahaken. Mangke rembagane pripun ngoten nggih. Kula di WA. Mangke umpami kok ngaose tetep Selasa malam Rebo tapi badhe buka poso monggo. Nek umpami mboten nggih mboten napa-napa mboten maksa nggih. Soale sebagian nggih enten sing libur, enten sing ngersakaken sakderenge buka poso. Nek sing Rebo malam Kamis mpun enten. Ngene sing sakderenge buka poso napa-napa jam gangsal napa pokoknya 1 jam sebelum buka lah atau setengah jam gak suwe-suwe lah. Ngaji pas poso yo garing. Wonten nggih. Oh, mawon kula nggih nyuwun ngapunten mugi-mugi sedaya lancar paring sehat, paring slamet nggih. Jenengan kula dongaken mugi sehat. Amin. Lancar saged menangi ngantos siang nggih. Amin. Saged menang Ramadan. Ngoten mawon. Terus kalau ben kula nate enten pitakon niki utang kula. Ini masalah donor darah sing tumbas ten puskes tumbas ten apotek nggih. Niku nek kula telusuri niku mboten akate sakjane mboten tumbas. Sing didol niku mboten darahe, tapi opah bungkusane. Nah, lek darahe mboten angsal didol. Niku dosa mboten, Pak? Lho mboten. Niki kan upah untuk mengemasnya karena darah niku nek diadai biasa kan mambu. Nggih. Mboten awet. Nah, supaya apa carane ngangge teknologi lah. Teknologi niku namine ijaro. Dadi kita nyewa tenaga dokter, tenaga ahli kangge bungkus darah niku supaya awet. Saged kangge donor darah. Dadi sing kita bayari niku mboten darahe, tapi opah bungkuse. Nggih ngoten nggih. Opah pengepasannya. Nah, sami kados ngapunten kula bolak-balik nek nyontohaken niku kaya tiyang tumbas pupuk tleteng lho, Pak. Sakjane kan mboten angsal ngomong tumbas tleteng mboten angsal. Lho, wong barang najis kok didol. Lah terus ya napa niku ngopahi sing ngumpulno tletong. Soale ngumpulno kan yo sora, Pak. Nah, sing diopahi niku ngumpulnoe duduk rega tletonge. Paham nggih? Aku lek ngumpulno sak karung yo regae sakmene, lek 2 karung semene. Semakin akeh karunge kan yo semakin sora. Nah, sing diregani niku tenagane. Nah, sami kados kemasan itu. Ngoten nggih? Kinten manfaat. Umpami kok kula tasik enggak ada hak adami ten jenengan napa utang napa jenengan japri mawon. Pak Idam jenengan nate utang enten ten kula, bene kula kesupen ngoten. Ben padha dadi grundelan, ben padha ikhlase ngoten nggih, padha halale. Pak, ditongkas. Oke. Monggo. Penasaran. Iya. Sak keluarga. Kan ada yang menikah salah satu, tapi yang satu tuh berzina. Terus yang meninggal itu dapat dosa atau enggak? Oh, nggih. Sakjane nggih, setiap dosa mboten namung zina, setiap dosa niku
duwe sabab kali duwe akibat. Setiap dosa niku mesti duwe sebab, duwe akibat. Lah wong iki kok iso zina? Nah, Allah niku Maha Adil. Sing dihukum Allah, sing di setempel dosa kali Allah, mboten namung sing nglakoni pas niku tok, tapi sebab niki diurut kali Allah. Artinya tiyang niku koyok ngapunten. Germo niku mosok melek zina. Germo kan gak melok, Pak. Gedhe kan namung koyok apa ku calo. Ha, koyok calo. Ayo sapa-sapa? Umur 26 ana, 30 ana. Lah, dhek kan gak melok. Tapi dadi wasilah, dadi sebab wong liya nglakoni dosa. Artine tiyang niku nek dadi sebab wong liya nglakoni dosa, melok dadi dosa. Makane tenggene riba niku sing dosa niku mboten namung sing nglakoni riba. Ten khomer niku sing dosa mboten namung sing ngombe, sing ngedol, sing gawe niku dosa kabeh. Lah, masalah sak bojo kok enten sing zina terus siji mati. Nek sing mati niki mboten dadi sebab sing niki zina, nggih mboten dosa wong dhek wis gak duwe tanggung jawab napa-napa. Sing tanggung jawab niku gak sing urip, nggih. Sing wis mati wis mboten enten tanggungan, amale wis. Nah, ngoten. Nek piyambake mboten dadi wasilah, mboten dadi sebab wong liya nglakoni dosa nggih, piyambake nggih mboten tanggung jawab. Allah niku mau adil, diurut kali Allah niku. Makane kita niku kengken ngatah-ngataken istighfar. Karena kadang kita ku gak nglakoni dosa, tapi nyebabno wong nglakoni dosa. Sing paling sering niku ngrasani. Ngrasani niku dosa kan? Dosa. Tapi nyebabno ngrasani niku ya dosa, Pak. Nyebabno lho ya apa? Contone ngapunten. Kita gak sak bojo. Terus gandengan karo wong sing duduk wong bojo, duduk bojone. Iku kan garai wong liya ngrasan-rasan. Iku duduk bojo. Sing rasan-rasan dosa, tapi kita sing garai dirasani wong ya melok dosa. Lho iya no. Wong iku kan gak mau. Lah iya, wong iku kan gak mungkin ngrasani nek kita mboten nglakoni dosa. Nah, makane dosa niku kali Allah diurut. Wis mugi-mugi kita dislametno Allah ngapura. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang